Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngayahi tugas kewajiban wonten ing madyaning gesang kanthi penuh kabingahan lan tanggel jawab. Ngayahi jejibahan utawi tugas wonten ing gesang menika dados tugas timbalan ingkang kula panjenengan emban saking Gusti supados pawartos menggaing Injil, kabar kabungahan lan pamartobat tansah bergaung wonten ing pasrawungan. Gusti ngersakake para murid dalem menika nglampahi menapa ingkang dados tugas-tugasipun kados ingkang sampun dipun tuladhakaken Gusti Yesus piyambak. Nanging kula panjenengan nggih sadar ngayahi tugas jejibahan ing alam donya menapa malih ing jaman sakmenika boten gampil. Awake dhewe kudu wani kurban tenaga, pikiran, kepara ya bondo, kurban ati ingkang yen dirasa-rasakake menika estu awrat lan kanthi mentalitas donya sing nuntun awake dhewe marang egoisme. Awake dhewe urip ana ing donyane dhewe, umpamane nek wis nyekel HP kadangkala wis lali liya-liyane, nek wis nyambut gawe terus kesel ya arep ngopo-ngopo liyane ya wis lungkrah, wis wegah. Bocah-bocah sing isih sekolah esuk tekan sore kudu sekolah, bar kuwi les kanggo sinaune, kepara ya kudu les liya-liyane barang. Saengga pikirane wis kesel, ragane ya wis kesel, arep ngopo-ngopo liyane terus ya wegah. Menapa malih lajeng srawung wonten ing lingkungan jejering paguyubaning murid-murid dalem Gusti utawa bersosialisasi kalian masyarakat sakiwa tengene, kadangkala wis ora ana wektune. Menika dados tantangan anggenipun kados pundi kula panjenengan ngayahi tugas timbalan. Yen awake dhewe ora wani kurban terus ya kabeh dieman-eman. Nek wis ngeman maneka warni awake dhewe terus tuman. Nek wis tuman ya wis awake dhewe dadi wong sing ora kenal tangga teparo, ora dikenal karo tangga teparo. Gusti ngersakake para murid dalem supados ngraosaken bilih sedaya ingkang digadahi dening para murid menika awit saking berkahing Gusti. Menika peparing dalem Gusti sing jurung para murid supados ya wani kurban, wani weweh. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 7 ngantos dumugi gangsal 11.
Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang murid 12 mangkene, mangkata lan memulango, wartak-wartakno kratoning swarga wis cepak. Wong lara padha warasna, wong mati uripna, wong buduken resikana, setan-setan tundungen. Kowe nampa kanthi lelahanan, weweya kanthi lelahanan. Aja sangu emas apa sloka apa dhuwit ing kantongmu, aja sangu kampil kanggo ana ing dalan, rangkepan utawa teken, awit wong nyambut gawe mono wis sak mestine nampa opah. Ngendi kutha utawa desa sing kok leboni, takokno dhisik sapa sing pantes kok inepi, lan mondhoka ing kono nganti sak budalmu. Dene yen mlebu ing omah, uluka salam mangkene, katentreman tumuruna ing omah kene. Yen mula pantes omah iku, katentremanmu bakal tumurun. Dene yen ora, katentremanmu bakal bali. Yen ana kalane kowe ora ditampa lan tembungmu ora dirungokake, tinggalen lunga omah utawa kutha iku lan ketapno bleduke saka ing sikilmu. Aku kandha sak benere ing dinaning pangadilan tumrap Sodoma lan Gomora bakal luwih kepenak tinimbang tumrap kutha iku. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus ingkang ngutus para murid dalem cacah 12 injih para rasul supados makarya martosaken kratoning Allah kanthi maneka warni cara ingkang dipun paringaken Gusti Yesus. Wong lara padha warasna, wong mati uripna, wong buduken resikana, setan-setan tundungen. Menika temtu pakaryan sing sepisan nggih boten gampil, ingkang kaping kalih nggih betahaken maneka warni ketrampilan, kepara ya keahlian lan keberanian. Jenenge nundung setan menika ya butuh rasa wani lan keyakinan. Durung maraske wong lara, nek awake dhewe iso langsung maraske gratis. Ning nek dedak kudu nggawa ning rumah sakit tur nggih le ngobati ora mung sedina rong dina, kepara ngasih sewulan, butuh biaya pira? Martakake Injil, martakake kratoning Allah memulang, menika ya butuh ketrampilan, butuh wektu. Cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti ing jaman saiki ora gampang. Boten mergo awake dhewe pendidikane rendah terus ora paham soal pakaryan-pakaryan dalem Gusti, ora duwe wawasan, ning mergo awake dhewe wis ora wani korban wektu, tenaga, pikiran lan maneka warni kanggo memulang, kanggo marasake wong lara, kanggo nundung setan-setan lan liya-liyane. Cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti menika kados-kados ora ana wohe kanggo awake dhewe, ora ana opahe kanggo awake dhewe. Anane ya mung korban karo korban karo korban. Ngono wae sok-sok ora dihargai dening wong liya, kepara malah mung dicacat karo dipaido. Nah menika sing lajeng nambahi anggone wegah cawe-cawe ana ing pakaryan dalem Gusti. Mila Gusti ngemutaken para murid bilih kowe nampa kanthi lelahanan, weweya kanthi lelahanan. Para murid sampun nampi kanthi lelahanan, gratis lan murah sarta berkelimpahan. Mula wis sak mestine supaya keseimbangan kuwi kelakon, weweya kanthi gratis, murah lan berkelimpahan. Ning masalahe kadangkala ana wong sing
jalukan ora gelem wewean. Senengane itu hanya meminta tapi tidak mau memberi, tidak mau berbagi. Menapa malih ing jaman saiki sing yen dipikir-pikir kabutuhaning urip kuwi sansaya mencekik. Wong terus pengen aku oleh apa? Sing dipikirkan menika, aku oleh apa dhisik? Nek aku oleh keuntungan sing luwih, ya aku gelem pelayanan, aku gelem cawe-cawe. Ning nek malah ngrugekake aku, alasane werna-werna. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.